kue Zainal Abidin karo Kang Semar ndak jak ning pacrabakan Sanggar Pamelengan dene Petruk Gareng lan Bagong bisa seneng-seneng ana pendopo palar kene. Kedep tes ma aku nyawang selendang biru gelunane medok lamatan pasti antik ngadep kaya ungu nyampik batik solae semis lan gani kawe bingung nyoko ngagunane gede main jahe. Hanyalah ini.